saking kersaning sekar kawen
Wineng kidung binarung suarane gendeng gondo kusuma Aum awi nam astu suwuh rebdata pitana sesanti yekan trusta manah Bathara Humawan tatan krendha Warakarana digdaya mangkono ujaring kekawin Paramayoga ingkang werdine pangejawantaing Bathara Luhung yekti paring nugraha kinarya memayu rahayuning Bahwana tulusing pangesti sembadya dadya pambuka murwakaning carita seratri nenggih punika gularing kahyangan Suralaya inggih sinebut Ujung Giri Kailasa ngondar andir bawana Jonggring Salaka ugi sinebut Paku Jamur Ketaliwarna mila sinebut Suralaya minangka pratandha jagating kasukman ingkang wus ngancik ing tataran jiwa luhur Ujung Giri Kailasa mengkuwerdi sasana pangasrepan dadya sarana nedahaken keblating panembah awasta ngondar andir bawana tegesipun jagat pamuja jonggring salaka minangka pratandha kalamuning mriku sinengguing pepaes cahya sumorot kadya saloka binabar Paku Jamur Kataliwarna liring dadya sasana paugraning pangesti kahyangan Suralaya dumunung ana puncaking Haldaka Himalaya inggih awasta wukir tenguru lamun kadulu amung katingal salju labet datan kawistara sinawang sarana ret netra walopa dupi sinawang sarana mantenging pangesti nenggih sucaning permana jati ing mriku katingal papaes sramaning Jawata inggih awasta jagat Suranggangkara apa ta pepaes ing Suralaya nenggih bale papar yawarna kinarya sasana Sinewaka awasta bale Asmarakanta madyaning bale sinungging pelenggahan awasta dampar Padmasana Selakanda waru binangun ngajengipun bale papar yawana rinengga pendhapi awasta marca kundha kori dawaning kahyangan awujud sela gilang rinengga telundakan anda rante awasta kori sela mertangkep ingkang siang rati tinengga yaksa sekembaran Bathara Cingkara Bala sarta Bathara Bala Upata kanan kiringing kori sinungging Gapura winastan Gapura Mertulaya pendhapi sramananing madya awasta pagelaran Kandawaru bacira kinarya anggladi olah kaprajuritan sinebut repat kepanasan ingkang ngajengaken ngarga jamur dipa taman sari kang angrenggani sasana
Widodari winastan Taman Tenjomaya saking ngarga Jamur Dipa tumeking Bacira winatesan jurang sasana pasiksan sarta dahana panyuci awasta kawah candra dimuka ingkang dasaring sinungging endut mawa aran ndut Blegedaba bali pringgitan karengga gangsa kadewatan awasta gangsa Lokananta para Hapsari ingkang angladosi upacara kadewatan Cacah Sapta nenggih Bathari Supraba Bathari Wilutama Bathari Lengleng Mandanu Bathari Irim-irim Bathari Gagar Mayang Bathari Tunjung Biro sarta Bathari Warsiki lah sinten to ingkang dadya tetungguling para Jawata Suralaya bebisik Sang Hyang Guru jagat lengin ya Sang Hyang Girinata ya Sang Hyang Nilakanta Sang Hyang Pramesti Randuwanda ya Bathara Samba Yang Caturbudya Adiya Tya Nirmala Sang Hyang Birawa Sang Hyang Dewa Esa Esa Dewa Raja Yang Esaka Yang Maha Buddha Yang Mahasatwa Buddha Satwa Yang Manikmaya Pasuprabu Yang Siwa Rudra inggih bebisik Sang Hyang Wisesa pramila bebisik Sang Hyang Bathara Guru karana panutaning Panembah Sang Hyang titah pujangkara Sang Hyang Jagat Pratingkah Jagat Panembah karana inggih Jagatnata lebet wenang amurba amurwani gumelaring pranatan ing jagat raya turta wenang amurba isining bawana Giri Nata Mengkuwerdi nguwasani gunung ing Ngarcapada Hudiwati Mengku werdi wenang murba kelawan misewsa yang lengin dadya pepenget lamun sukunira apus sajuga Nilakanta sinungging tandha belang tenggo ira labet anginum wisa paekaning dedya calukutha duk nalikaning para dewa ndamel repat kepanasan Yang Pramesti Mengkuwerdi ratuning Tibawana Randuwanda karana Darbesiung kencana bebisik Sang Hyang Bathara Samba kalamun sumeh wendanane katingal bagus angungkuli Bathara Kamajaya Caturbudya karana darbe asta cacah sekawan Aditya Nirmala kawasa paring waluya titah pujangkara kang nandhang miyadi Birawa pangwasane nira lumuh kaungkulan bebisik Dewa Esa dadya rajaning para Jawata pramila bebisik Sang Hyang Esaka angratoning para Hapsara Manikmaya Mengkuwerdi dumadi saking kuninging Hantiga Mahadwipa bebisik Sang Hyang Purwakanda wenang amurwaning lelakon ing jagat raya pramila bebisik Sang Hyang Rudra darbe kemayan lamun winatak dadya brahala trinetra Sang Hyang Bathara Guru angesta pusaraning kadewatan adhedhasar adil para marta lamun pangadilan nindakaken dana wesiasat lire datan ambau kapini nara mawas Hapsara Widodara Dewa datan para durandana menapa titah pujangkara kalamun gedhe kelepetanira yekti ginanjar jumbuh kelawan lelabuhane Nadyanto garwa putra yen marga panembahing binasakaken merong kapojingga yekti kapatrapan pidana sebobot kelawan paker tiniru
lamun kacariosaken luhuring kawibawan ing Suralaya yekti setalu ana pedhoting pinunggel ingkang amicarita anyerengi hari Sumo yang jagat Girinata kepareng miyos Sinewaka wonten ing bali Araras Marcakunda lenggah dampar amangun sela kandha waru binangun sesemek pramodani pinulah jingga ginambaran sekar Tanjung sinebaran Durgandara urap sari ginanda wida gongsi manggambar ngambar satemah angebaki jroning Sinewaka tedhake pukul Senghyang Manikmaya kaya para widodara kasapta ingkang sami angampil upacara kadewatan nenggih kayu klepu dewa daru gedang mas popos sinde debok swasa pari jata kencana sekar mayang sarwa retna lombok terong isi mutiara miwah angasta daharaning para dewa arupi jambu dipanirmala sarta pelem pratangga jiwa lah sinten to ingkang kepareng caket deni romangarsa mohong kami tuwaning kayangan Suralaya nenggih jawata saking sidik pangudal-udal bebisik Sang Hyang Narada ya sayang Hyang Naradadi ya Sang Hyang Kaneka Putra Kanwarsi ya Resi Ngana Jiwa inggih Kaneka Sabda watak resi inggih bebisik Sang Hyang Dewa Resi Sang Hyang Nalendra kinarya paran labet wus ana dhateng usi ing bawana lantip ing panggraita turta dhateng kawuryan dhateng laksitaning jagat gumelar denira dadya parang para amarsudi dhateng watek ing brahmana liring tansah amemangun karya nanging tyas sesama mimah amemayu dhateng rahayuning tumitah sumambung ing puntat ngenenggih punika bisa naonan para saking kayangan Indrakila bebisik Sang Hyang Indra Bathara Surapati Sukra bebisik Resi Upadya lenggah mabuka amarikelu rep sidhem permanem tanonong sawabawaning jawata nyabawa amung kapireng gumleger swaraning kumelon sekar gaduh Be
tok ira miyos sene woko sinepo prasantono sinepo prasantono sami jamiwi monggeng ngayo pandito akarya wangsit mindha kombang angayap ing tawang suso angin ngendi gone lawan kaliye kangkung wekasan langit jalat isine wuluh wong wang lan kaek angkong tapak ing kuntul nglayang manuk miber uluke ngungkuli langit kusuma hanjrah ing tawang Sri Narapati Daira Wawan Sabta Lirya Kula Tinetesan lagi gurih aromane Ong wilahing awigena anamu sidam Luputo Dendha lawan Sarik Luputo Dendha durakaning kang wang tuang bono langgeng jagat Dewa Bathara
Yang sukma sesemitaning Sun Bono langgeng rahayu sangganing dumadi. Kakang Reksi Naradadi, Kakang Reksi Narada kakang Mbayanapi lampah paduka wiwit saking suduk pangudal-udal prapteng ing bale Marca Kundha manik Kakang Narada Kakang Narada legeh mbok ning saleh mangan srebeh ora entek dipepe ana ing tempeh weleh dedekle wong glawangli bapak pong anake wak semprong mati kopong legeh mbok ning saleh mati leye Hadi Guru ngaten nggih Yayi mboten wonten sarukan napa-napa wonten ing margi dumugi wonten ing balai Marca Kundha manik wekasan Teguh Kukuh Bakoh Rahayu Wilujeng slamet Yayi Guru syukur bagi bejo kumayangan Kakang Narada katuran arek ing dalem sawetawis Kakang Narada inggih monggo napa ingkang dipun kersakaken bukulun yang padha winenang monggo kersane para putra ing kaendran Bathara Pangarian Bathara Sambu Bathara Upadya apa kanthi wilujeng lelenggahan anak ulun yuganing kita ana ing bale Marca Kundha manik nggih nun Kandeng Rama Pikulun ngaturaken sungkem bekti itu manduk sandhaping pepada Rama Pikulun ngaturaken sungkem bekti itu manduk sandhaping pepada Rama Pikulun ngaturaken sungkem bekti itu manduk sandhaping pepada Rama Pikulun anak ulun yuganing kita ya lenggah Kang Prasaja Kakang Temburu Mbayanapi Kakang Lenggahira apa wis bisa paring panglapuran ngingingi kahanan swasana ana ing bale Marca Kundha manik Kakang Rembulan Dewi Sampurna Bapa Sampurna Bapa Surya Ibu bumi kang sun suitani rina kelawan wengi tangiya kula nyuwun Teguh Kukuh Bakoh Rahayu Wilujeng slamet sedayanipun masyarakat mundu sewu sedaya binaringan slamet wujuta sakabeng papa cintraka ora ana wewujudan ora ana palilahe ibu bumi bapa angkusa sampurna cahyaning bumi cahyaning raga salam kopi susu gulane Jawa aja kesusu wong arek gak Jawa kopi susu gulane pasir aja kesusu wong arek nyaluk ditaksir kopi susu
gula gigitan. Ajak ke susu wong arek isih Kopi susu. Ilang kopine kari apane? kari ampase. Kari ampase. Lelelelelel. Ah, temburu. Sirep sawetara dhisik. Awit iki ana barang Kang Permono. Duh. Yayi, dos pundi? Yayi guru menapa sajak ingkang dipun gagas Yayi? Oh. Ah. Kakang Narada mestinipun kakang ingkang mangertosi arumiyin kakang. Ah, nggih Yayi Guru. Amit sewu. Nalika semana sampun kacatur katulis wonten nggening kekawin bilih menawi wonten taun alif dintenipun Rebo Wage penanggalan 1 Sora sinengkalan weninging rasa gapuran sejati. Kakang Narada maksude apa weninging rasa gapuran jati ku? Ah, iku sengkalan. Sengkalane taun Sura. Ah. Sengkalane taun Sura ana tedhaking sastra tembung weninging rasa gapuran jati. Wening iku 0, rasa iku 6, gapura iku 9, jati iku 1. Dadi taun Sura saiki iku 1960 saka. Lho. Kudu diterangno ben padha ngerti. Amit sewu Yayi, Kakang Narada wonten menapa? Doa ngrika lenggan paduka nalika semanten matur dhateng ingkang raka bilih menawi sinengkalan rasa sinengkalan weninging rasa gapuran jati paduka badhe ngandhapaken kewahyon ingkang akhir sinebut wahyu cahyaning rat. Awit menika wahyu ingkang pungkasan Wahyu Makutara Rama sampun. Wahyu Pulunggana Pulungsari sampun. Wahyu Purba Sejati sampun. Wahyu Katentreman sampun. Wahyu Sandang Pangan sampun. Lah titi wekase manding dateng ing jamaning antara boga jamaning Pandhawa tetimbanganing Kurawa. Paduka nate matur badhe mandhapaken wahyu cahyaning rat. Lah niku gadhangane sinten? Gadhangane sinten? Kakang Narada, Kakang Narada. Nalika semanten wahyu menika gadhanganing putra Pandhawa. Atmaja atmajaning Bima. Ingkang wenang kapurba nampa wujuding wahyu cahyaning rat. Wah, nggih. Nggih, awit Pandhawa menika sampun rata. Abimanyu, Gatotkaca, Werkudara sedaya sampun anampi wujuding wahyon. Awit Pandhawa menika pethetaning Jawata linangkung ngaten inggih Kakang. Pandhawa ingkang wenang nampa wujuding wahyu cahyaning rat. Dereng ngantos rampung anggening imbal wacana Anggenduraja dumrajak tanpa larapan mijil saking kayangan dandang mangurih ya pasetran gondo mayit Sang Bathari Durga tinangisan Dewa Srani. Duh,
Kang Mas kula ingkang Sumedhatu sing tias sesembahan yang padha winenang ingkang wonten marca kundha maneh Kakang Samba layangen kula ageng panandangipun pun ingkang ngrayi omong Kakang awet tinangisan putra paduka pun diwusrani wonten Tinjung Malaya Kakang. Ndrit waspa utah ana ing palipi dasar kedudut rasaning wong tuwa wadon dijaluki dewa srani abot sanggane wong tuwa wadon munu momong putra tanpa tinunggon Sudirmanira kakung wekasaning badhe wonten mandhaping wahyu cahyaning ngerat montah dewa srani kepingin banget kasinungan Yayi Betari Uma ana apa Yayi Kakang perkara sapa boten kanten-kantenan nandang kula rina kelawan mengi tinangisan putra paduka pun dewa srani yen pancen kaya ngono ya ditata karana becik ditata